di channel saya, channelnya Abika Doyok bro. Ki aku neng omai Imam sama Imam Sapi'i bro. Imam Sapi'i omai ya bro, keadaan Imam Sapi'i so lama tidak muncul di konten teman-teman. Nyapoi kok gak muncul neng konten teman-teman? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Wes kesibukan hari ini setiap hari apa kesibukanmu? Ngaret, merawat wedhus. Terus ngono ya. Wonge tinggal dhewe bro Imam Sapi'i bro. Soalnya mbak E wis rabi ya. Nggih. Mbak E rabi so mama. Dan iki sedikit ada rezeki untuk Imam Sapi'i, muga-muga iso nggo nambah duit jajan ya iya. Nggih. Kuwi iso akeh iki, muga-muga ya sampean apa wi iso nggo kena nggo duit jajan wis. Nggih, suwun Mas. Nggih, suwun akeh. Ngolak umpamane nggo enak rezeki neh, insyaallah aku tak rene neh. Ya. Nggih. Yeah. Ya, suwun ya. Ngis ngene tok saiki ya. Nah, bro, Gus teko omahe umur iki jirene oleh daster, bujuk oleh daster kon milih dhewe, bro. Teko hamba Allah jirene kon milih dhewe daster iki. Iki aku bar teko nggone Imam Sapi'i, bro. Hah? Kon nggone Imam Sapi'i ya, oke. Heeh, ngene iki. Ya zakat men ya. Heeh. Zakat iki ya, bro. Tapi yo zakat sebaik tak guru. Kenapa saya coba kan? Untuk apa ada stres? Barang ya, penting. Maksudnya rada sak ngisar jengkol lah penting. Jo. Iki coba. Iya bro. Terima kasih, alhamdulillah tak wayar jaster ya bujuku. Jadi ini barang ini umur ngono. Oke siapa kono? Jok dia awan jani kon Rene dawang aku neng masih tuh. Bujuku kini ngomah ki anu dua acara buka bersama. Buka bersama karo keluargaku kan kok Jakarta kan bodo mulih kabeh to. Dadi ini buka bersama ning omah. Barang hai. Iya jadi wonge arep bubar lak omong. Akeh mau ke ngono, aku arep bubar. Sak meniki. Heeh. Sak meniki ya, Bro. Yo iki apik yo sih. Maksudnya gede kok kurang gede apa ora? Yo, gak iki sak meniki pas iki bojoku. Iki ayo wes. Heh? Iki ayo. Ya kan loro. Heh, loro? Loro. Oh, dua bro ternyata tak kira siji. Iki. Ya aja sing. Heh? Aja sing ini iki. Masak ngene kabeh. Bojomu kan meteng oh, jenenge kan saya gede. Apa kuwi kembang-kembang kuwi, Bro? Kuwi gede kan nek wetenge pas 9 bulan iki kok. Heeh. Iki karo iki ya. Cetoke apik mawar-mawar. Yo. Iki karo iki. Iya, taruh iki ya. Iki padha to iki? Padha. Gedine. Heeh. Sak meniki padha. Heeh. Iya. Iki engko nek nggo hamil rada anu, rada tuwa kan saya gedhi to. Ya, Bro. Aku te omongi mau iso tapi gumun. Aku KO. Karo sapa ya? Sing anu. Hah? Sing dapat daster sapa ya? Sapa nah, ya, Bro? Sapa? Ket kanawan ke Rono yo nujukuen siap tapi wong gak gelem disebut jenenge hamba Allah. Oke, ready aku. Mesti san oleh rezeki aku. Ya mesti san aku terah karang golek IPI, ndek nyenane tak golek iki gak enak umur. Wong e penggane ngarep, nek gak ngono ki gone nodus ki lho. Oh, aku juga ngerti maksudnya tak parani omah ndek nyenane ki rada awan jam-jam loro ki lho. Tak parani kok gak enak aku no. Enak ngarep paling. Heeh, langsung aku wis gak sida langsung kike. Wah, mesisan karo nggone nganu umur mesisan karo golek PI lah wong arep adus iki. Arep adus. Sore ngene iki mesti enak. Kena awan iki enak. Nek arep. Aku barang nang kalo. Bar apa? Aku. Dek iki dino malah gak tangi aku. Tak oh, bro. Mau wes tangi. Putri mau kan karo Pak Adi ning omah ngeteri ya nek jerene ya teko hamba Allah, teko hamba Allah ngono wae tapi khusus aku. Ono terus wonge aku kok taruh apa ya? Aku kan juga daster itu. Aku tapi bubur ya Mas ngono. Ya wis ibu ning omah peran, ning omah ngono ya wis. Sekolah. Wis mulai berarti ya. Terima kasih ya. Terima kasih. Loh, 10 menit apa? Engko tak sembung ning omah wis dadi 10 menit ta, sembung. Iya to, ngono terus sembung kok omah ngono. Sembung kok kabeh di karo dijajal istriku teman-teman ya. Terima kasih. Tambah Allah. Gak iki ketoke wis kilak gedine.
cuma minggu dawa nih, tapi gak apa-apa lah, malah mendak seksi ya. Oke teman-teman, tak sembunyi engko lah wis pedoan bojoku. Soalnya ning omah wonge goreng-goreng mau ya. Ha bro, kau mati ben jajal sik. Jajal sik, jajal sik, jajal sik. Jajal sama kamerani. Yo ora maksudnya kuwi kan. Lah mau kuwi ora beli. Dua, dapat dua bro. Terima kasih hamba Allah sik. Terima kasih hamba Allah. Semoga berkah selalu, lancar rezekinya teman-teman. Kirame bro ning omahku. Acara buka bersama dengan keluarga. Ben dijajal sik, Bu. Tak bilang. Yo, sebenarnya medepna aku. Heh? Masa medepna aku? Yo, wi kan gak sambut sepetok lah kok sok. Iya tau wi kok sok. Ya kira bakal buka. Telolek. Ngawur. Adegan 18 plus. Kamu kan lo. Weh, ngawur. Ngawur. Yo didelok to, dijajal sik. Gedhi wi tak pilih nang sing jumbo. Oh, berarti aku lem. Ono bro. Oh, berdiri ya. Nih bro. Kene le padang yang kene rada rene to. Lah. Kasih ya Mbak Allah ya. Stoke barang. Ngono bro. Kamarku full. Kumpul. Gak apa-apa kok sok malah apik kok. Full gombal kamarku. Wis kok sate paedu. Iki wis lembiti wis aneh. Nerah merong dino bisa numbah-umbah kok. Ono teman-teman, semoga terima kasih ya hamba Allah, semoga rezekinya lancar selalu dan berkah selalu. Tadi saya juga dapat dan tadi aku mampir gone PI wis wis tak wehno PI. Tinggal satu punyanya Abas belum. Diki sudah tak kasih. Abasnya belum ada kok iso. Abas iki gu ngenek, mongkon kan aku kan ngomong. Ye kemoy. Masak gemoy. Cantik gak aku? Cantik, ngono bro. Dan tak sepele bro ning jaba. Nah, iki mulai arep buka bersama. Ki marai anu lho, lampune mandika lho. Mandikae lampune iki anu. Bro ki arep acara bubar iki lho. Yo, wae tiker. Put kamerane iki, Put. Tolong aku kamerain dulu, bro. Ya bro, tak ngekang lampu, bro. Terima kasih. Ini. Set. Nah. Duh enek klosone, enek klosok lempit, Lek. Ning omah kula nenek loro, wis pas singgo. Halo. Dari. Cecep full bro iki keluarga besar ngumpul. Loh. Bocil. Lah, klosok lempit sak ngono biyane kok sok bingung. Yo kelas. Nah, satu. Ngas. Kono sum, ngetan pisan. Nah, hop. Ya jukokno neh ning omah kulon kelas ngene. Jik, sik sik tok. Sik tok, nah sik tok iki ya dijipo nang ngene iki gedhe mbengan. Heeh, nak. Nah, lagi digelarne sik kono. Kok, Guys? Kelasane omah, Guys? Enek, Nek. Kelasane omah. Enek kan ibu bayani, Nek. Ada, tenang ya, Pak. Iya, sono. Yo. Cekel kamera aku. Piye? Sene. Lho, loro kuwi to, ngene bubuh nyani sitok, ngene dhewe sitok. Kasem, Dik. Ana di blog juga.
guys, keseruan keluarga besar dari Jakarta pulang. Biasa apa? Adate. Puasa terakhir tuh biasanya mengadakan buka bersama. Heboh. Nah, Raisa ngomong bajune kagak. Oke, Bro, terima kasih, Bro. Siapa narap? Buka puasa iki tak buka sih ya. Soale arep nonton-nonton sih. Oke, terima kasih teman-teman yang selalu support di channel ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.